Mil tak kongkon mendarat guys, ben kesel nggo malan. Ben kesel ki mendarat iki. Tenanan ora mendarat temi. Enggak tenan. Siapa etekan. Etekan. Biasanya kan itu. Piye? Ki kok kalem ya, Bu? Enggak ini. Enggak, biasanya kedebukan, guys. Dene. Ora. Jadi iya, Bu. Tapi udah dianu. Oke. Saya tahu rong matengmu. Ya Allah Gusti. Enggak soten mangan ambek. Mangan ambek baler ra adi. Ya wis terus ke. Kita coba nih, jangan mang. Iya, Mak. Wes sudah rasa, rawal mah. Ini sih rasa baru. Memang ngomong dipotong-potong aku lagi nyadari nek dipotong tak mono. Wah, yentel lho. Lah dia emang urung tak ngerti, urung tak sawang iki, Lek. Guntir gak kena. Kaya ika ya. Heeh. Nek iki jek enak ketok rambutku sithik yen apa nek bar kok sawah iki risi apa dadi nek kelamas nah ya sing penting jek kena dikuncir lho. Mas tak ya Allah yen. Desak dikuncir ora kena yen. Piye kene wis kadung iki piye? Salah dhewe modot nek tak ngono. Gerak kok gambar kaya ngene. Lah Ika sing motong sapa Ika? Nah iki kan ora salon dek kae. Tapi padha mek sampean iki, Lek. Samono kuwi lah Ika, buande wae potongane. Aku tak kon ngetok sithik kono dadian ora patek ngono. Dalem. Wis mateng. Wis le. Wis. Kowe nyanu dengokan baru iso. Ya wis. Baru. Ya wis meneng, Mak. Ya. Baru ngisor. Mesti tak deni iki lho. Kok Mbak Deni sik berarti? Oh berarti ning ngene Mbak Deni sih. Iya. Mbak Deni sik, guys. Wis baru. Goreng. Aku tak ajaran dadi tukang sok mbek jangan sok nek ijing ewoh. Dadi aku untung terus. Aku deknane makku lara, aku dadi tukang ka lho. Pas ewet deknane kaemu ya. Dadi tukang kuwi. Iya. Gimana sama Mbak baru? Tidak, Mbak Kemi ambil Mbak Isma. Oh, Mbak Kemi. Kemi lho, Mak. So. Wis apa aku mu? Kowe beli apa iki, Dik? Heh? Kopi. Yo enak lene berapa? Nemu. Ngene mu dalane. Met Mbah Ahmed, Met Mbah. Heh? Oh nek sungguh di Patani yo. Lewat di. Iya ya mu jane emang. Ya wis kene. Walah. Kok malah ngene. Jadi keileng ora? Keling apa klot tak kayak kertas. Masa ya ora ijo yo HP-ne bumi lah ngocring putih. Ya ora ijo yo mu. Aku ora tak kesel dik. Kenapa? Wah, apik kok. Deh, kameranya naik lagi ya HP cah. Ayo sama aku. Lah andel guys, kita cocok iki. Awas kowe. Iya. Iki lho karo ngerti aku mu. Sekarang ini kan gak apa-apa cah. Intinya piye? Kayak nek ngene. Walah ngene ya. Ya. Oke, wes gak apa-apa. Dah wong kok nganu imu. Gak aku gak iso fokus. Sini lah kok. Ora apa-apa guys. Ya Allah ijo mu matahari nih matahari. Ki lho apik dangan. Yes. Mbak, kes teko kene wong iki. Ning gone Mbak sih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak, tak konten lho. Gak apa ya, Mbak?
Oke, assalamualaikum. Aduh, diparingi nasi Mbak Fitri dilihat. Beranjak nih, yo mewah. Masa krungu, Mbak? Biyen deh. Dah. Aku gak volume Ayo, emang ngomong apa mu? ora ya, aku dari Dah. Mbak sama Salini tak tinggal yo. Terima kasih. Oke, Mbak. Iki ning di ono. Yo biasa. Jerit Heeh. Aneh. biru nih. Iki gawe nganu lho. Piye mu? HP ini kameranya ini. Malah lah. Wis seru ya Allah, guys. Ya wis beda cang kamerane iki lho. Langite ketok apik ngajling. Assalamualaikum. Jago Nabi. Duh, Mbak. Ora. Aku deh. Aku wis apa? Baru. Kanggo kowe. Kasih nganu. Apa itu? Kok kayak ini habis melahirkan. Pokoknya apa? Anu Mbak, apa jenenge nek kan perjalanan ngandung iki kan gak anu. Iki mau Mbak Fitri dhewe. Bacaan Mbak Bella. Kene gak goyang-goyang. Lah ya mesti tak kenjol dulu. Sebab bangun nang ojo. Nang ojo Oh, yo. Mbak Fitri bacaan. Saiki, Mbak. Pas kebelake makku. Iki pas yo itu. Lah kan yo. Aku. Aja mau sik. Sudah sindi. Iya kayak langsung ini. Bu ini sih harus kayak ini kok. Udah kan Bu Sambo. Masa, Mbak? Mbok ini. Iki lho. Iya, tapi masa gak roh nek iki makku nganu. Duh. Sambo gak roh. Sambung gak roh. Duh. Padahal Ferry wis gede. Malas. Delas iki. Lah, Delas iki mak Delas. Mas, betul ngarit kan. Baru gak pakai. yo. Gak dikei mbah piye to? Dewe. Lah, yo. Sambung. Ora dikei mbah tenan nih, Mbah. Kucing Mbak Deni akeh mu. Mu, kucing Mbak Deni dirangke apa ora? Wes aku ning kene ae, guys. Assalamualaikum. Mbak Deni. Mbak. Assalamualaikum. Duh, ora enek wong mu. Ngono wis aku ning kene Mbak ya. Oke guys, ki ning guritan mahku ngene Mbak Deni iki. Guys. Walah iki anu. Ning kene iki ngene dames guys kono kuwi. Tembok elek dames. Walah. Mbak Lipah ya ketok kalau kene guys kayak mahku barang ning kono kayak ketok kayak Mbak Deni. Aku tak nunggu ning kene guys, soalnya kan anak kucing. Ya, sama-sama. Ndak kok. Penak leh-leh aku ning kene, Mbak. Sepo-sepoi. Baru kayak anak tidur. Baru piye? Kayak baru kayak anak tidur. Ajar mu nganu satru bu baru. Apane kembramjang mang. Dah ciri Mbak Eni dan toko nggone Mbak Eni nek omongan jerene banter. Ngomongin nek ngomong awor kan ngono. Heeh. Rame. Wong makku kadang jerene Mbak saya teko kene iki nek omongan iki ta. Nek bareng yo jeneng nek wong kabeh wetok ngono kae lho ya. Tak kira mapak Mbak sampean. Delok kas, bariki mapak. Panas sih Mbak. Teko gendang. Mbak kucingnya metu Mbak. Saking ora, Nduk. Iki nek kucing. Kalau kucing Mbak Deni. Apa ora metu kono kok duduk kono. Aku ki ora kerja berat tapi riwari. Lah aku yo yo padha ae. Ora cepet kucing nduk kowe. Ijek le. Mbak Baraji, suwuk Mbah ben ra wedi kucing, Mbak. Gak rono. Aku suwe nek ngono kuwi. Heeh.
Kalau melok ngopi Kalau Dinem ki piye gila. gak ero. Apa piye? Kayak bulu-bulu kelinci ngono ki barang ngono kula wedi. emang kucing kok mari, Dok. Mari. Kayak duit. Ngono. Apa ini sampai bari duwe 5. Iya, aku nek video nang Mbak Deni iki lho. Iya, aku ngono dak sakmono akeh kok iso. Wis doyan mangan lho, Dok. Wes den mangan. Saiki ketara guys, nek mlaku koyo wong meteng. Kowe nek mlaku tek kaya umeteng udah keren. Lho, ketok. Lakune beda. Lakune beda. Kayak deyeh lah. Lakune beda. Nyok nyok nyok. Dan dia biyen atet blayu makane dek. Ki nggone dipal nek ngaten iki guys. Cek guys. Cukup. Di alam dah. Mbak Ki sing dhuwur mang koemu, awakmu. Iya, sik tak cupukne adah genku sisan. Ki aku siji mak siji. Tak ada. Sampean siji. Siji. Ki apa, Teh? Yalah. Jadi banyak, guys. Heeh. Enak ora kayak. Sampean gawe payek. Rencana sesuk berarti, Lek. Nggih. Oke, tereng Yohan. Nggih. Eh, Tapi bayar buat sendiri sama apa? oh tak kira gawe kuwi biasa nem. Apa? Kerupuk. Kerupuk apa? Kerupuk Sing kerupuk kotak. Enggak kayak iki. padha mbak aku gawe payek ning Mbak Mis sing gawe. Ben anu, ben gak kerupuk terus, kadang kayak kadang kerupuk ngono. Iya. Wah, Di wih. iki. Iya tuh anak tua no, sing kecil-kecil kan, boh iki mah kon anu berangkat. Ini ya ada tamu, apa dituku sini? Sapa sing anak sama tamu sapa? Tamu bakal banyak apa dituku sini? Orang pasti tuku. Coba Lek tolong Lek, aku nangku tangan kiri engko malah. Nang dituku pamang, aku mbok tuku lho, aku ki mang turan, aku ngono. Kecil-kecilnya. Makasih. Kecilnya ambil sendiri. Aku tak ambil anu. Wah iki sesuk wong bangka akeh iki, Gah. Tak mau-mau. Heeh. Biasa rezeki akeh iki apa? Lagi apa sih? Wah, plastik ya sampai tak ambil. Nah, anu ya, ya. Kamu bantaan ke sore. Ya. Rencangan kurang nek kurang ketika idah sumingin nek. Kurang. Yo, ketika siji. Mangga gak krungu aku emang gue. Yo aku ning. Ya, wong tak sumingin ngono mong. Ada apa yang mau ini? Mbok karo nganu, Mbok. Dame anu. Pindho. Sing ndi sekone? Iki lho disisekno sithik. Nggih. Biasane disisakno sithik ngono. Kak, Iki piye kleru, Guys? kau kamu yang ngono kuwi. Iki. Jolek yo. Heeh. Coba Jadi sana ya rokok. malah. Jangan kurine to kok. bolong-bolong. Bingung. Aku lak tak suntek jenenge. Ngono nek utang nang kono. Rapi ya. Aku iki golek plastik lho sampe mumet sirahku. Tutupan kula tepung sing cilik, sing gedhe sak piring. Makasih ya, Ci. Terima kasih ya, semoga rezekinya lancar. Memang. Sehat selalu, panjang umur. Tak kira ki sing banjakan kok lipat tok. Nek iki masak mesti. Aku anut. Maksudnya kalau sampean ora bareng. Permisan. Sesuk berarti gak sadang sego. Saya balik jam 5. Akeh-akeh maksudnya. Jam 5. Udah barengane akeh Dek. Engko aku kuwi gak kepangan kuwi. Oleh boy man berhasil larang yo. Ngempur. Ya nempur apa ya. Akeh bela. Heh? Aku coba ya sampean. Ya sedikit sih patung. Nek tengahan kene iki akeh yo. Heeh. Memang kerupuke urung, kerupuke nguri saja engko sik. Kerupuk apa? Kerupuk cah kae. Oh lipat iya, lipat sang kerupuk. Tapi kerupukan. Kerupuk cilik-cilik nulu karo Wis nggih aku jere lah. sing kuning ambek sing pesta. Sedangkan engko ndek nek keluarso. Ya yo. Iki aku nek gak seneng nek jare kesuwen tak tan 4 kilonan ae. Ya sing ombo-ombo ngene kesuwen aku pingko. Mbok ki mana kepiro lho, spin loro ta? Anggo spin loro. Yo. Kok dadi akeh? Loro. Hmm. Nek sing cilik gak apa-apa, nek sing gedhe aku susah. Lek gak mangan ning kenku sampean. Lah kenapa? Iki ndak ya, Pak? Lah wong urang lewat nek
ndak iso kan ro mateng. Ndak iso ro mateng. Ndak iso ngene. Iya nek kene. Ndak iso ngene, Mu. Ketok ya ape nganu mangan enak jere ngono, Mu. Mbah-mbah mang. Bener kan di sini. Iya. Iki gak kejuang kan ndarono, Lek. Kasihkan ya, Pak. Mbak buku Mang. Patimu. Nanti kok sampai Budi ya? Oh, sampai. Wis dadimu. Guys, iki liwat nggone Mbak Lipa. Mbak lah. Nggone Mak lek damis ketok lek ya, guys. Ning kene. Pamer. Aku ora duwe, guys, mlegakno. habis kan nggak usah ngecat-ngecannya nek panas-panas gini dari Nyanyangi umat. ya tadi mang mau tak pencet ini. Syukur ora dipencet, guys, beno. Malah iki kolam mamu. Assalamualaikum. Ma aku sing kuwi sing ngene. Ma aku ngomongnya nganu apa sing nyenteng. Kok usah aku nyenteng. Ayo mau. Enggak lah karya. Iya. Duduh mentalmu. Wah nek kucing kuwi. Aduh. Enek mel-melmu. Bedila. Mas, Di Pak Mor. Dang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikum. Sih, biar parek sih. Mbak, iki Mbah Dames diparingi. Wis ta rasa. Demek-demek kenapa ya? Pengen demek. Enggak sewaduk itu. Iki tamani sik. Diparingi Mbak Encing. Oh, Mbak Encing. Mbak Encing. Terima kasih Mbak Encing. Oke, Mbak. Rezekinya lancar jalan. Amin. Pengen jajal gini. Itu ya, Mbak ya. Mbak, terima kasih Mbak Encing, Mbak. Telan aku korset. Iya deh. Enak. Enggak. Kering sih. Alah kering. Mbak Dames Endi? Wah, ini Kinara. Dek Mas pergi kemana? Pijat. Oh, pijat. Pijat Endi? Nganggone pas ngono kuwi, Mu. Kinara apa Mbak Dames? Kima, oteng klan. Ciri mel-mel loh. Apa sih? Sampai ya, Nek. Sesok. Sesuk akeh. Sesuk gak sadang, gak sama cukup. Mereka sesuk aku mbek mae. Oh, ngono. Tapi sampean gak tak teri. Sik. Dek menikah sangat cukup. Terusan nek terus matang sore. Ora, mateng esuk ya, Cing. Heeh. Aku soalnya rencana Besok catering soalnya. Nah, kiai dek, orang kaya deh. aku bukan wirawiri yo tak emang kena Ketok ini sebuah postingan sing dik nang. Iki kira-kira piye yo? Kok eneng pamane bacaan ini iki. Oh, alah. Ada sesuatu. Ngono neh lipat kok bacaan sampai kayak ngene. Wong endok an kok ngono. Jadi dia membuktikan. terong. Terus nengen gue ya. Alah pas sesuk pergi. Iki ngene lek dames, guys. Kawan istirahat, guys. Yang ini walah ngeri. Kayak pacar ya. Just. Dadah. Rata-rata ngebah dames. Ayo, Lek. Leh. Rong. Timangus Mbak Mis karo konteni apa jenenge? Wis ngetrong genetika, Mbok Iyem, Mbak Rom kabeh. Rata-rata wong selawe, guys. Pelan-pelan. Iki rong bacaane
Sana uang sakit telunan. Guys, guys. Gak pernah nonggone juga para ini guys. Itu amblaus ini. Yuk mau. Berarti neng